bumi dadi wong nakal mbling gak karuan. Mergo jin bahan baku ini kan teko geni neraka. Gak mungkin makhluk sing bahan baku ini teko geni neraka iso tenang ana ing bumi. Jelas kalang kabut gak karuan kaya jin. Lah terus jos pundi Gusti? Ayo saiki gawe makhluk sing bahan bakune teko lemah teko bumi. Berarti engko siap manggon ana ing bumi. Dan ikulah kira-kira bisa sing iso dadi calone penduduk swarga. Wis kadung gawe Jibril swarga sakmene gedene. Kenapa? Jibril takon Gusti Allah, dos pundi maksude panjenengan Jibril medunen ya ring bumi? Aku pekno bumi sak cakupan ae. Engko tak gawene bahan bakune calone penduduk bumi. Sekaligus calone penduduk swarga. Oh, siap Gusti. Tapi Jibril, pari sing apik ya ring bumi aja sampe ditodong dipeksa lho. Engko kapan bumi sampe gak rido kok cakup, tak gawe makhluk buyar engko. Jelas gak kira sedati apik kelakuane. Mugo asal usule bahane saking mangkel pikire. Siap Gusti Allah. Jibril medun ring bumi, Pak, nembus swarga-swarga neraka alam barza langit-langit. Bareng malaikat Jibril nang bumi, omong-omongan bumi, enten apa malaikat Jibril? Aku ditugasno Gusti Allah. Aku njaluk awakmu sak cakupan ae di bumi. Lho kangge nopo Gusti Allah katik men bumi? Kanggo calon bahan bakune penduduk swarga. Kok bahan bakune penduduk swarga kudu duji medun ring bumi. Cincin ga iso urip nang bumi secara sempurna kok bahan bakune teko geni. Oh, ngoten dang. Lah menawi napa ne benjing teng bumi selip gas pundi JPO bisa iso dadi penduduk neraka. Lah niki kula sing gak wani. Jibril sepunten sing kata nggih, kula sampean jalukna sepura ten Gusti Allah. Bumi mboten wani Gusti. Dadi calone penduduk swarga mergo kuatir mbleset benjing dadi penduduk neraka kumpung durung. Dadi lak gak gelem awak ubi mboten wani sepuntene sing kathah. Icuk-icuk kalian Jibril tetep bumi gak wani. Jibril balik sowan Gusti Allah. Gusti Allah, bumi mboten wani Gusti. Oh icuk-icuk mboten purun. Lah kok gak wani mergo apa kuatos mlebu neraka? Di bumi pun ngerti selip benjing makhluk sing bahan bakune teko bumi bakal jenengan lebok non rokok. Jadi lawakmu gak kasil jemboten. Jibril ditugas ini bakal kasil titen anokon bakal tak siksa bakal tak dagek nemu malaikat sing bisuk noto petugas-petugas sing medun ring bumi. Jibril kena perkara kena kartu kuning mergo gagal. Wis ganti sak Mikail. Ai Mikail meduna ring bumi ya Mikail. Aku pekno bumi sak cakupan ae. Kanggo calone penduduk swarga utawa neraka Mikail, tapi njaluke sing apik lho Mikail, aja meksa. Kudu bumi rego atine rido nalikane pok jaluki. Siap Gusti Allah Mikail medun ret ring bumi. Kek napa? Sami mawon kali Jibril bumi malah nangis kelongkongan boten purun. Mikail balik geronong gak lek kaya apa-apa. Gusti Allah boten angsal napa-napa Gusti. Bumi boten wani Gusti nangis kelongkongan boten purun Gusti. Dadi kon lak gagal pisan kaya Jibril nggih. Iya Mikail sebab awakmu gagal. Kon kena kartu kuning. Awakmu besok tak bakal tak tugasno. Kongon ngatur ekonomi nok bumi besok terserah panjenengan Gusti. Loro gagal kena kartu kuning malaikat Jibril malaikat Mikail bakal disiksa nok bumi jadi petugas-petugas noto bumi. Saya ke Israfil, Israfil, Aepil, Israfil, Israfil
bareng tugas nomor dunring bumi podo ae kale kaya apa-apa ngronong muleh kale pop-pop Gusti mboten mentolo Gusti bumi kelongkongan nangis mboten purun bumi tapi damel calone penduduk swarga ajri mlebu neraka. Lah kon gak kasil pisan istrope nggih sami kali Kang Jibril Kang Mikail. Iya yo kok kaya apa-apa kon. Wis kon tak siksa pisan. Ki trompet dicekel. Trompet iki besok nalikane pok sebul bumi sok kiamat sebul maneh menungso urip maneh. Trompet cemut ngeten. Dadi sampe sakniki makke sok nyebul trokan nyemut trompet ngenteni perintah. Kenek kartu kuning telu, Jibril, Mikail, Israfil. Nomor 4 malaikat Israel, malaikat ireng Kamerun, kuwat tidur, ringo sing jelu amprang nang kereng setengah mati. Wis metok-tok gak tau guyu babar blas. Iku malaikat sing kuwerengi. Ayo, Israel. Siap, Gusti. Ayo medhun ning bumi. Aku pekno bumi sak cawukan, aja kaya kancamu telu. Gagal sedaya kabeh kena kartu kuning. Israel medhun ning bumi. Lah kok dadakan lali pesene Gusti Allah bumi aku njaluk awakmu sak cakupan oleh njaluk gak oleh njaluk. Mure nyakupe bumi bengok apa gak ngubris bumi timbang aku pisahi Gusti Allah atau dipisahi bumi. Mure nyakupe Pak Israel juga munggah bumi brok brok tulung tulung gak ngubris. Bumi sak cakupan diserahno Gusti Allah. Gusti Allah kula angsal Gusti. Gul kula mboten kaya kanca-kanca kula gagal sedaya. Endi niki bumi sak cakupan. Israel critane mau kaya apa? Wah kula todong mawon, kula cauk mar bengok-bengok gak ngurus bumi. I mau pisahi Gusti Allah atau dipisahi bumi. Bumi malah gak rido mboten, bengok-bengok nangis kelongkongan. Israel kon kok mentolo. Lah kula wedi sampean pisahi kok. Timbang pisahi sampean arep pisahi bumi. Dadi kon lak tega mentalan. Nggih, kula mentalanan. Nek ngono kon besok bakal siksa pisan kena kartu kuning. Napa Gusti? Tak tugasna bakal njabuti nyawane menungso nok bumi esuk. Wah, siap Gusti kula jabutane nyawane. Malaikat bagian njabut nyawa niki, Pak. Upamane kok malaikat Jibril temen tangke wong gak sida mati. Sampai mati kelongkongan nangis sakno gak sida gak sida gak sida. Sampai mati dicabut bojone nangis gak sida gak sida. Apa maneh malaikat Israfil? Bareng sing bagian njabut malaikat Israel gak peduli nangis kok tabute nyawa pleng mati ngeblak-bleng. Mentalanan malaikat tegonan. Wis gak duwe sakno babar pisan. Niki lho critane. Bumi niku dimplek-mplek Gusti Allah dipanting jriyet dadi makhluk jenenge Nabi. Nabi Adam. Nabi Adam wis dadi sek cilik Nabi Adam. Bar Nabi Adam sek cilik plonga-plongo durung iso apa-apa. Gusti Allah ngerancang ape ngeblakno sing diarani malaikat Azazil sing asale anak turune jin. Gusti Allah ngendika, para malaikat wis suwe yo. Gak diadakno reformasi kepengurusan malaikat. Ayo saiki diadakno reformasi pergantian pengurus. Lha terus pundi carane Gusti Allah? Ngene, engko tak uji, tak takoni cara pribadi. Sopo sing paling pinter di antara Anda sekalian para malaikat? Tak angkat dadi komandan malaikat. Ngenteni Azazil sing wis pirang-pirang ewu taun dadi komandan. Jari Azazil jelas kula Gusti paling pinter. Jari Jibril kula. Ayo kula-kula kabeh kene. Wis ya buktekno. Besok dina Jumat kumpul kabeh. Engko tak takoni sapa sing paling pinter tak angkat dadi komandan malaikat. Wah, malaikat siap-siap kabeh Pak sakjane diapalno sedaya sampai diuji Gusti Allah. Lah kok dadakan Gusti Allah main kotor. Lah gak main kotor kaya apa Nabi Adam dalu-dalu dipanggil pribadi, diulangi. Dam, enten apa Gusti? Kon tak dumek mulai malaikat gulung tikar kon.
ya kalah disi ngoni sopo mulai ke pinter-pinter tak kandani jam yo supaya awakmu menang cek gak kalah mbek malaikat kon tak ulangi Jokondo-Kondo sing tak takokno besok sing durung tak tahu tak ulang no malaikat cek gak iso cek kapok lah awakmu tak kandani iku jarno Al-Qur'ane wa 'allama Adamal asma'a kullaha ni Qur'an kabeh lho Pak niku nek kula carakno cara Jawane mon niku takone gak dicintakno Qur'an tapi digawe cerita gampangane ngeten jam sesuk tak takoni yo besok bumi ring dunia iku bakal nyambel wadahe sambel arane apa jawaban cowek ngene yo nggih apalno lho Pak menungso bisa ada bumi tengok-tengok lungguannya arah jawaban korsi ini ya nggih menungso bisa ada bumi keduk-keduk jawaban linggis ini ya nggih jadi lalek no. Sakjane iso ini nabaca maika ikut tok lah malaikat gak tau dikandani ya bareng esok-esok malaikat kumpul Jibril Mikael lu ngarep oleh aku gede-gede apa nih bareng ditakoni Gusti Allah ya pelunga-pelungu Gusti Allah ngerti ke ambiuni bi asma iha ulai ing kuntum sodikin para malaikat nih awakmu teman-teman ngaku pinter jawab apa sih tak takut nore awakmu siap Gusti jari Jibril sama nakal nopotan kulo kulo siap jawab Jibril besok menung sering bumi ku nyambel Bril wadai sambel arane apa Bril wah ilma lana ilama alam tanah Gusti gak tau diulang no ditakok no yorah roh gak iso Mikael Mikael podo maun Gusti Azazil wah gak roh Gusti gak tau dikandak no diulang no ada mana ada bodoh Gusti gak usah dielok no niu goblok ayo maju ta maju lu gak nguri kawani marek diseret mengaruh nunggu no korsi ijo dan monten dawuh Gusti besok menungso ning bumi ku nyambel dam wadah sambel arane apa dam cowek Gusti loh 100 ada lah begini diulangi Pak Gusti Allah main kotor lah ono ujian kok sing disenengi diulangi bengi-bengi ya mesti ae tak lulus mriki enten sekolahan ngoten kira-kira mari nek ngono carane Pak guru ape ngulang sing ayu bengi-bengi diceluk diulangi ya iso dhewe sing ayu mana ya Bril, enten apa Gusti? Besok menung sering bumi keduk-keduk Bril. Alatnya keduk itu arane apa Bril? Wah ilmalan garoh Gusti, gak dikandak no takon Mikael, sami mawon Azazil sing petetak petetek garoh Gusti. Apa jam? Lingges Gusti, 100 adam ditakoni sembarang kali, yoi sopak begini diulang no. Baru Gusti Allah ngendika, para malaikat, ae diakoni cara gentleman saiki. Aku gak nek pilih kasih. Sopo sing paling pinter di antara anda sekalian? Ayo ngomong. Adam Gusti, Adam kon biasa sekolah ana endi Adam kok pinter iku. Mondok Sunan Derajat kono. Wis dadi undang-undang, sopo sing paling pinter diangkat dadi komandan malaikat ngenteni Azazil. Ayo sujud kabeh ring Adam fasa jadu illa iblis saanane malaikat hormat gak sujud hormat gak sujud ana sitok malaikat sing gak gelem sujud siapa dia Azazil Azazil ayo sujud ring Adam mboten Gusti nek kula kengen sujud ring sampean siap nek ring Adam moh menapa kula pinter mulya Adam cilik gak winginane kok Azazil ki perintahku lho. Gak peduli perintah sampean moh ya moh. Lho, awakmu gak gelem temen Azazil. Awas kon awakmu gak gelem. Awakmu sak anak turun bakal tak siksa nang neraka sedaya. Mboten purun Gusti, langkung saya kula mlebu neraka dimangkene sujud ring Adam. Gusti Allah muring-muring. Iblis iki. Awakmu sak anak turun blek gedhuk tiba tumblek bakal tak lebok non rokos doyok titik buyar pak rokos ana penduduke Azazil iku dadi iblis iblis iku babonane setan tapi setan kabeh iku anake iblis iso mbedakno antara jin kali setan
Iblis iku sinten? Anakan jin sing digawa malaikat munggah waktu sek cilik. Nek anakan jin sampai saat niki nek kelakuane apik sek iso mlebu swarga. Tapi nek anakan iblis sing darane setan mboten iso mlebu swarga. Iblis nalikane dicap mlebu neraka sak anak turune langsung njaluk napa niku aku kesempatan ring Gusti Allah. Fa'anzirni ila yaumi yub'atsun. Gusti kula siap mlebu neraka sak anak turun kula tapi ngenteni dina kiamat Gusti. Oh ngono ta ya wis. Fa innaka minal munzirin. Ya wis. Awakmu sak anak turunmu tak duno ring bumi kaya kancamu jin kabeh. Wisune dina kiamat anak turunmu. Iblis kuwabe beres 100% bakal tak lebok non rokos doyo. Gusti Allah kula wis ngerti Adam benjing jenah duno ring bumi wis jelas kula pun ngertos saman titeni Gusti Allah benjing anak turune Adam sing diarani menungso entah orat naritno tak cegat teko ngarep teko nguri teko kanan teko kiri gak kira ana menungso sing kelakuane apik buktikane gak percaya. Kon sumbar ya iblis, nggih. Aku ya sumbar napa jeneng Gusti Allah. Besok sak pirake kesalahane anakan menungso. Asal gelem mongop cangkeme njuk sepuro ring aku, gak peduli sak pirake dosa, tak sepuro sedoyo. Mau apa? Nggih pun. Sumbar-sumbaran niku critane ten Al-Qur'an niku ngoten niku. Pun. Azazil diubrak Gusti Allah medun ring bumi podo kali jin-jin koncone asal usule. Azazil dadi iblis wah lha kok gawe kerajaan yang gede ten puncake gunung Himalaya jauang kerak mana gak karu-karan jenenge setan pun mulai sembedakno mulai katiku sopo jiniku sopo ayo saiki setaniku sopo pak. Lah gendruwo niku sapa lho? Katakan gak ngerti gendruwo. Tuyul iku sinten? Ngeten nggih. Setan niku nalikane dipercaya, kepercayaan padha karo kulkas. Kulkas yo asale anyep dibekokno iso dadi pedhut, dibekokno iso dadi banyu, dibekokno kulkas iso dadi es. Anyep iku ana, tapi dicekel mboten kena. Tapi ini es dengan termasukkan yang tayel padahal es pembekuan teko anyep kaya setan lah es kaya gendruwo banyu kaya siluman tuyul sapi turuti jadi sampe ini percaya pringgone setan suwe setan membeku kaya anyep dadi es male setan dadi gendruwo. Anak gendruwo pak ojo maning gotong sampai ana Al-Qur'an weleh-weleh Gusti Allah ngendika qala ifritun minal jinni ana atika. Cara jo gendruwo ngomong aku siap gotong istanane Raja Bulqis Qur'an istana pi siap gotong ojo maning gotong sampean bab niku hati-hati lho katekno desa ana duwe ilang jare ditolong tuyul sing salah sapa sampean setan mboten gadah kemampuan nggodha menungso cara fisik gapak setan iso ngampleng sampean bujat sampean bener kamplengi setan hanya nggodha menungso cara ati manggone nek nafsu mriki nek jantung ajak-ajak bisian setan tapi nek sampean percaya setan membeku iso dadi tuyul iso nyolong duit katekan hati-hati lho. Nek ana wong ngoceh. Apa ana sing ngoceh aja dukun pisan bujat kabeh. Bener siji salah 99. Nek ana wong ngoceh, Pak yo, aku njuk mulih ring wite kono, Dadakan sampean ulehno, waras sak nalika sampean cak waras. Tapi ngen kumat luwe nemen. Ganti aku njuk mulih ring wit iko, saman uleno mbek digawani apa ngono waras sakniki kok mari ku kumate luwe nemen
Baru aku njuk mulai omai Pak Lurah Blai. Pak Lurah dianggap di tuyul. Lah mulai geger sak desa rasan-rasanan. Ngadane ana wong ngoceh-ngoceh. Kula ni tukang ngoceh-ngoceh. Kula ni intelipusi bareng hakim ngoceh-ngoceh. Ini ana wong ngatek ngoceh-ngoceh wong setengah gendeng. Wong normal gak iso ngoceh-ngoceh. Gara-gara tiba ngeblak saged. Gara-gara susah saged. Gara-gara tipes saged turunan nggih saged TBC otak. Nek ana ngoceh-ngoceh Pak yo, ngoceh sak karepe aja dipercaya sampean pekno tembrek lantung sing buasin gandane. Sak cakupan seselo cangkeme oleh ngeten. Temenan iku obat iki perintah kula lho niku. Niku carane nambane wong ngoceh-ngoceh. Soale wong ngoceh pikirane ngloyor. Bareng dilewe iki tembrek lantung sing basi malah kambuh iki ambune apa iki? Malah mikir iki ambune apa? Sopo sing nglawake aku? Kon katik ngoceh manis esuk tambah tak cegur jumbleng kon. Wedi, Pak. Kok gak ilok gak ngoceh maneh? Niku carane nek enten ngoceh gak perlu didukun kan nek ngoceh pekno temblek lantung sesele cangkeme ono ya. Dukun nek kerek tak bisa iku aneh-aneh ben. Ngoceh sak mangape gak patek normal. Lah niki lho sing garai dadi sumbre setan iso membeku kaya toyol. Kapan wis wah Pak Lurah Pak Carik duwe toyol lah kepercayaan dadi aura dadi bion-bion dadi getaran-getaran dadi tumpaan setan malah setan iso nyolong duwe. Nah supaya ilang carane kaya apa? Aja dipercaya mangke ilang dewi. Membeku mana dadi gendruwo Pak. Gendruwo pergo apa? Ayo sampean ngomong bijuki anake. Buwok nok wit ringin kono no gendruwone. Wong-wong percaya, percaya niki lha iso nggare mbekokno setan sampe kaya televisi. Bal-balan nok Amerika katok nok jero tempat tidur sampean. Ayo apa bal-balane nok kono? Mboten. Gendruwo nggih ngoten, sampean katok gendruwo nok wit ringin. Mboten temen iku kaya televisi. Gendruwo iku setan sing membeku. Lah nek sampean percaya sesih gendeng kabeh wong sak desa. Supaya ilang aja dipercaya, ilang dhewe mangke. Nah kata dikandani wajan wakrah gak percaya saya kula sing kondo saya kata biyen kepercayaan jenis danyang kumpulan dari kerajaan setan mergo sampean percaya apa mana sama nobongi menyamadu tambah dadi gak karu-karuan kendi diobongi iso ngomong kok nanti dengan ngobong menyamadu iso ngumpulno lingkaran setan yang menyanarap boten menisuk kula lang ngaji bab ngoten iku. Wis balik maneh, wis terusan yo, iya iku setan iku Pak. Gendruwo iku, toyol iku, lho, siluman iku, malaikat iku. Nek mboten diceritani ngeten gak ngerti sampean. Wong desa ngeten iki kadang-kadang gak ono sing nyeritani, Pak. On, terusno. Nabi Adam sek cilik diangkat dadi komandan malaikat. Si jining dino Nabi Adam kalih Gusti Allah dijak ten swarga ngoten. Namine bocah cilik, Pak. Nang roh swarga api setengah mati penuh sesak dengan dolanan-dolanan gak karuan. Ya langsung bandulan dus-dusan barang ngoten samane. Barang katoke Nabi Adam kok kerasan nok swarga, Gusti Allah ngendika, "Dam, wonten dawuh Gusti, kon kok kerasan nok swarga? Nggih Gusti seneng." Gelem dam awakmu sak anak turunmu tak dadekno penduduk swarga. Gusti, matur kasuwun Gusti, menawi swarga sampean paringaken dhateng kula. Kula peke swarga sak anak turun kula Gusti. Nek kan awakmu gelem dam swarga peken yo. Makanan, hiburan, minuman, hiasan peken kabeh. Matur kasuwun Gusti Allah, swarga kula peke Gusti. Dam tapi ada laranganku siji lho dam ini prosesnya apa ini kau api medunring bumi enten Gusti Allah gawe sandiworo larangan ini apa Gusti pokoknya saat swarga PNKB ya masih tak sing tak larang apa fala tak ngerobah di sajarota ojo parek-parek wit gedang si tak jadam ya Gusti sing dilarang masih tak dalir iya kabeh diolehi nggih niki nang ana tafsire fala takroba hadis sajarah to aja parek-parek wit siji wit napa wit narkoba
Dadi sing diolehi sak arat-arat tapi sitok sing dilarang narkoba. Mosok ta sing diolehi jutaan sing dilarang sitok kok diterjang menungso makna dadi wong Tuban kok kebangetan. Kek nopo? Siap Gusti Allah, kula gak bakal parek-parek wis sitok niku. Kula pun ngerti larangan panjenengan. Ya wis, swarga panggonana dam yo. PN kabeh apa sing ana. Matur kasuwun Gusti Allah. Nabi Adam nak swarga saulan, rong wulan, telung wulan gak duwe kanca. Jajal sampean kerasan kira-kira nak Hayat Hotel sing paling sae nak Surabaya tapi dhewenan. Plunga-plungu turu, tangi, mangan, ngombe, ngising, turu, tangi, mangan, ngombe. Ya gak kerasan, Pak. Dewenan Nabi Adam nggih ngoten. Nek swarga plonga-plonga nglamun mergo gak duwe kanca. Gusti Allah Nabi Adam plonga-plonga ditakon lapo jam kok nglamun niku Gusti mboten enten rencange Gusti dewenan. Turu dhewe mboten enten jak omong-omongan. Lho kan buta rewang ta nggih. Ini maju rene. Cekel igomu sih jwet igone sebelah tengen cekel. Ditarik seret copot dibanting jeriat igone Nabi Adam dadi makhluk sing ayune setengah mati wedok sing ayune dudu-dudu jenenge Ibu Hawa. Pun roh Ibu Hawa ceritane. Ibu Hawa asale teko igone Nabi Adam jare nok Qur'ane. Ibu Hawa ayune setengah mati sek perawan tir-tir Nabi Adam gandenge dudu-dudu. Wong ganteng petuk wong ayu kek napa kira-kira. Langsung sampai ditebek ae. Le, kok iso ditebek kok? Gusti saya cinta, ngerti cinta bare sing ngulangi sapa kon niku. Ah dinikahno sik ngene. Nabi Adam kali Gusti Allah dinikahno angsal Ibu Hawa. Oh, Nabi Adam Ibu Hawa ten swarga. Wis terus critane niki, dieling-eling temenan iki, diceritakno putune ngenten omahe. Wah aku ceritanya Pak Gofur man. Ibu Hawa ayu rupane wis dadi kebiasaane wong ayu biasa mbeling gak kena dikandani lak ngoten biasa. Ayo nek enten wong desa kate ayu lak ngoten. Siji karo wong elek nurutan. Dia cepet ra bi ayu mbeling biasa. Geleman. Ah wong elek sapa sing arep? Ibu Hawa nggih ngoten dikandani gak kena. Wes ngloyor sak geleme dolanan gak teko-teko mumet nang swarga. Lah kok suwe-suwe parek-parek kalian wit narkoba niku wau. Nabi Adam delok bojone marek-marek. Lah kok gak dilingno. Ibu Hawa ngomong tak icipane enak karo kok dilarang. Nek gak enak gak mungkin dilarang. Lah kok Nabi Adam jo akeh-akeh lho, blai Pak. Ngemek temen Ibu Hawa dicipi. Lho kok enak sama cacat malah enak. Lah kok Nabi Adam mergo cinta lupa daratan. Wong cinta lak ngoten lali. Dicicipi Nabi Adam blai Pak, Nabi Adam kena perkara. Gusti Allah langsung muring-muring ngendika Dam, kon melanggar laranganku ya Dam. Sepuntene Gusti, tidak ada sepunten. Swarga gak kena dipanggoni wong sing melanggar laranganku Dam. Jam piro iki? Kon nglakoni maksiat ya Dam, sepuntene Gusti tidak ada sepunten. Rungokno Dam, swarga gak kena dipanggoni wong sing nglakoni maksiat. Dam, awakmu sak anak turunmu blegedhuwek tiba tumblek tak lebokno neraka sedaya titik. Hujat Pak, Nabi Adam kena padha karo iblis. Mari jana Al-Qur'ane wa imminkum illa waridha. Awakmu sak anak turu pasti tak lebokno neraka. Kana ala rabbika hatmam maqdiya. Putusane Gusti Allah Nabi Adam sak anak turune bakal dilebokno neraka ra putusan yang tidak bisa ditawar lagi. Lah iya. Nabi Adam mboten padha kalian iblis. Iblis diusir keng swarga mengkerik nantang perkara. Sombonge gak ilang. Tapi Nabi Adam mboten. Diusir keng swarga nangis Pak gak meneng-meneng. Esuk nangis, sore nangis, dalu nangis.
Lah namine Gusti Allah Maha Pengasih Maha Penyayang ditangisi lah kok kalah. Gak mentolo. Lah kok kalah Gusti Allah kok ditangisi. Jaluk sepuro. Tangisi Nabi Adam no Al-Qur'ani Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Niku tangisi Nabi itu Gusti dos pundi nasib kula sak anak turun kula. Menawi mboten jenengan sepuro Gusti bakal dadi wong cilaka sedaya. Ditangisi tangisi tangisi aja maneh Gusti Allah. Kula ning Bekasi tukang gelut. Kula biyen pelatih karate, pelatih gelut. Ape ngampleng wong, nang wonge nangis gak sida, malah tak kei rokok. Gak sida tak tempile. Gak mentolo. Tapi nek ape tak kampleng kula dienyenye tak antem waktu temen sampean. Gusti Allah nggih ngoten ditangisi lah kok gak tega. Gusti Allah kalah. Jam kok nangis terus teng nggih kula bakal nangis gak kira meneng-meneng sampai kapan. Janji mboten jenengan sepuro dosa kula. Wis kene jam tak kandhani. Tapi ini kabeh sandiwara ne Gusti Allah, Pak, supaya Nabi Adam cek medun ring bumi dengan alasan macam-macam cara. Main Nabi Adam calone penduduk bumi wisan. Jam ya wis dosamu tak sepuro. Gusti kula sampean sepuro sak bojo kula. Iya. Gusti nek ngoten kula lak iso bali mlebu swarga malih Gusti iso. Tapi ana syaraté, Dam. Syaraté napa Gusti? Arane wong salah ya tak hukum sediluk ana hukuman sing arane bumi. Bumi ku ten pundi Gusti? Ciluwik nang ngisore lapisan langit paling ngisor. Ten bumi lan apa Gusti? Nek bumi nglakoni perintahku ninggalo laranganku. Wis sak lapan ae dibanding sampean bakal urip milyatan taun. Nalikane awakmu sak anak turun udan nek bumi gelem nganut perintahku sing diarani agomo, agomo. Gelem ninggalo laranganku, awakmu sak anak turunmu iso balik ring swarga sak lawas-lawase nok kono. Tapi titenane lho Jam, nek awakmu wani medun ring bumi sak anak turunmu, dadakan gak nurut perintahku, melanggar laranganku, awakmu sak anak turun bakal tak lebokno hukuman sing luwih jero. Hukuman pundi Gusti? Nusa kambangan akhirat neraka. Bagaimana Jam? Pun siap Gusti, kula tanda tangan. Fahamalah hal insan tanda tangan. Nabi Adam didono ring bumi kali ibu Hawa jangkrak dadi sampean sedaya ngeten iki. Tapi ceritane mudono ring bumi sak cerita male Pak niki prosese dawa niki. Gawe bodi, gawe nafsu, gawe akal sak piturute nika. Dadi sing paling penting Pak sampeane ujian lho. Lulus mlebu swarga gak lulus mlebu neraka. Omah sampean iki ten swarga, Pak. Mboten ten donya niki. Donya iki mampir ngombe. Sementara mariku mati enggal siji, kabeh ape mati. Masih kula ya ape mati. Sing lanang, sing wedok, sing sugih, sing kere ape mati sedoyo. Balapan disik-disikan, monggo sapa sing pengen menang monggo, kula tak kari-kari. Ayo. Wampai mati kakean pola. Tugas sama mek loro, siji ngumpulo ganjaran, loro ngumpulo dosa. Siji ngumpulo keapian, loro ngumpulo keelean. Undang-undangnya no Al-Qur'ane sapa mbinjing ini wis mati di total akeh api. Swargane yo elek. Bojone yo wedo dari sing elek, sing gembrot-gembrot ini. Tumpakane suwe daun tel. Iya iya, nak tuban biyen ngontel, saya kena swarga ngontel mana biyen nak kena tuban nak desa, bojo elek, saya kita megembrot lah swarga gak iso berubah Pak bermilyat-milyat tahun nih saman kelas 5, mboten iso dadi kelas 6, kelas 7 go swarga gawan tekan donya siji kalau sampean ganjarane sak pirang-pirang dadakan mlebu swarga. Suwargane ya apike setengah mati, bojone widodari yang cantik sekali, tumpane Mercy. Nglencer Pak numpak Mercy kali bojone yang cantik sekali disetir sendiri. Parno dalam petuk tanggane sing nopane sing ngontel bonceng bojone sing gembrot ungking-ungking nyetel. Kaca dibuka, disalip di dada-dada ngontel Kang, aja kakencangkem nang dhisik kono.
Dan ya Pak, gedune sampean benjing, sampean kabeh nek mlebu swarga iku gak ana sing gak gedun jare no Al-Qur'ane. Ya laitani, ya laitani. Lho la opo tapak mlebu swarga kok gedun, kurang dhuwur. Sampean sempat dhuwurno swarga sampean, tapi kena apa gak sampean dhuwurno? Lha opo ya aku duwe biyet duwe pitik 9 kok gak tak do 5 upamane tak do 5 nang tak tukokno semen oleh 5 sak wah nang tak wenakno masjid kok widodari sing bokong gedhe keduwe aku sayang pitik 9 tak tinggal mati sembleh ponakanku entek kapok. Ayo wong-wong arek duwe anting-anting gondal gandul kene benjing nok swarga getun. Apa ya binanti-nanti aku gak tak dol tukokno semen tak sedekah no langgar kono wah landen aku sedekah langgar kono semen 6 sak wah swarga lak kedue aku sayang kadung mati anti-nanti pek ponakanku kapok. Apa ya aku ben malam Jumat gak gel maca kulhu ping 1000 ndane aku maca kulhu nek malam Jumat wah lak swarga kedue aku sayang aku turu gak tangi-tangi sampe pagi lho. Kesempatan sama ndurno swarga iku iso. Tapi kenapa sama ndak mau? Padahal nek desa ini paling gampang mlebu swarga, paling penak. Pak. Kekayaan swarga sing paling akeh benjing iku dalane liwat apa? Apa sembahyang, apa poso, apa wiritan, apa sedekah, Pak? Ngeten, Pak yo. Tak kandhani jopondo-kondo. Napa? Kaya raya nok swarga iku sing paling akeh gak ana ngungkuli gara-gara duwe anak. Mari rabi gawe anak terus duwe anak. Terus anake di sekolahno di ngajekno dengan tujuan ndolek ganjaran. Nak kon tak sekolahno nok TP ki nak ya muga-muga pinter ngaji. Nyekolahan anak nek tujuane supaya pinter ngaji agama niku tiap-tiap sak jam padha karo wiritan setahun. Nah nek anake sedina sekolah 3 jam padha karo wiritan 3 tahun. Sing duwe ganjaran nih Pak Nembokne. Anake sing gak sekolah tujuan sekolah agama benjing nelongso kelongkongan tangisan Cina. Nek iso Pak yo wani duwe anak kudu wani minterno anak agomo. Soale nopo? Kepinteran iku macam loro lho, Pak. Enten kepinteran sing iso dimanfaatno nok donyane tok. Tapi enten kepinteran sing dimanfaatno donya akhirat. Contone pinteran sing dimanfaatno nok donya tok nopo, Pak? Pinter nukang kayu, sekolah nukang kayu. Saman pinter nukang kayu. Pinter mboten iso ilang lho Pak. Sampai miliatan tahun akal gak iso lali. Saman pinter nukang kayu wis mati. Sampai mlebu swarga, saya pinter nukang kayu benjing nok swarga. Tapi pinter nukang kayu nok swarga gak ana gunane. Mergo nok swarga gak ana kursi bujat, ayo ben dandane kursine sapa? Pinter dandane sepeda motor. Wis sekolah M sepeda motor. Pinter niki mboten kiris isi ilang bah lali-lali iso eling maneh rekaman otak niki. Sampai mlebu swarga sik pinter dandani sepeda motor, tapi pintere dandani sepeda motor niku benjing nok swarga gak ana gunane. Mergo napa? Nok swarga gak ana sepeda motor bujat. Nah terus yang ada manfaatnya Pak sing diarani agomo. Tadi sekolah ini macam loro lho Pak. Enten sekolah sing tujuannya kanggo nok dunyo yuri itu harta dunia. Enten sekolah tujuannya kanggo ndolek selamat no akhirate ndolek ganjaran yuri itu harta akhir. Pak Ka'bah iku ya watu lho. Borobudur ya watu. Ojo dianggap podo watu nih ah. Ka'bah watu malah kasar-kasar watune iku barokahine digrayangi, tapi Borobudur sampean grayangi. Dadi kemusyrikan gak karu-karuan. Sampean kula kandhani, sekolah SD iku ya sekolahan sae-sae. Iso diulangi umum, diurusi negara.
sekolah madrasah iku sekolahan sae-sae padha saene. SD ya sekolahan, ibtidaiyah ya sekolahan. Tapi ibtidaiyah simbol agama, pas syiar agama. SD simbol donya. SD oleh ijazah negeri. Tapi nek madrasah ibtidaiyah oleh ijazah negeri lan iso ngaji. Pak aja kondo-kondo kula kandhane, nek kula gak kondo kula sampean piso benjing nang akhirat. Benjing nang akhirat petuk maneh lho, Pak. Nek petuk kula petuk ganti Pak Gofur nglencer. Sai sampean kula kandhane cek benjing kula sampean pisoi. Pak, sekolah SD ku gak oleh ganjaran. Mosok sampean cek nek gak nganggo alat rongsen sakniki. Sekolah ibtidaiyah oleh ganjaran. Dadi wong sing anake gak sekolah ibtidaiyah nelongso benjing kelongkongan tangisan Cina. Mergoro anake sekolah ibtidaiyah oleh ganjaran sak pirang-pirang sugih donya bronyo benjing no akhirate. Kula nek gak ngomong berarti kula gak iso ngomono apa kebenaran. Kula nek ngomong jari Gusti Allah ngono ya kula ngomongno ngoten. Kula gak ngomong sampean salahno kadang-kadang Pak Gopo iki kudu ngomong. Lah koyo apa Pak wong kula kepengin mlebokno swarga sampean kabeh. Cek kaya raya sampean benjing no swarga temen. Swarga dhuwur mergo anak. Anake Pak yuk susah no pinter ngaji oleh ijazah negeri iso ngaji soalnya nopo ta Pak buta ijazah negeri nek gandhe ijazah negeri dadi mudin mon gak iso Pak cumane dadi petinggi tapi nek sampean pinter duwe ijazah negeri gak iso ngaji iya nek dadi pegawai negeri nek gak dadi ngerakal Tegal gak ana gunane ijazah e padha kare kula. Kula ini percontohan wong NU Pak kali Gus Dur kengen sekolah sampe angsal profesor doktor kula lakoni mergo kabeh profesor doktor wong Muhammadiyah sedaya NU ini gak ono tapi gak ono gunane kula ndek profesor doktor niki mergo napa kula gak dadi pegawai negeri tau kula cacak dadi pegawai negeri tahun 75 ten pengadilan kapok gak elok kula tak lakoni 5 wulan mur metu gak pamitan. Lah iya wong dicelanani sepantone jeng gak waras, gak ngurus. Bayarane murah pisan. Zaman niko. Kula mergawe sampe teko luar-luar negeri. Slamete Pak, kula iso ngaji titik-titik iso ngulangi sampean. Lah kok kula biyen sekolah SD, SMP, SMA mari ngrakal kula ten Tegal. Slamet kula biyen sekolah ibtidaiyah sanawiyah aliyah. Sing ono manfaate namung ilmu agamane. Benesok sore kula ulang nonton radio ngulangi saman cik mlebu swarga temen Pak demi Allah kula gak kepengin saman bayari kula kepengin mlebokno swarga saman cik kaya raya ten swarga anake Pak yo hati-hati kalian di anak saestu lho nek saman anake pinter ngaji oleh ijazah negeri iso dadi polisi iso dadi kiai iso ngimami iso dadi mudin iso mimpin tahlilan rebekat pirang-pirang soalnya bayaran pisan lak penak tuh, lho pun saya dititeni temenan Pak hati-hati anak wani di anak kudu wani minterno agomo anak ini gak wani palang gak manak disumpel mawon gak ngerepoti dia pembulet gak nyuwati jadi supaya sama aja iso dati sugih dunyo bro nonok suarko ini iso anak di pondok no Pak yo. Pondok niat belajar agama, masya Allah mondok sak jam podo kali wiritan setahun. Ten hadis dia podo kali wirit, podo kali sembayang sewu rakaat. Sing duwe ganjaran Pak nembok nih, saman melarat mergawe, nandur jagung kepanasan kudanan geger meleng meleng gak karuan. Oleh duwe genyangone anak enok pondok supaya pinter agama. Ganjaran nih kedua Pak nembok nih, dah nih osuge saman bejeng ten swargo ngeriko. Lu lak mengkerik tadi jenderal-jenderal nok kono aman jenderal dunia pirang dino Pak tapi jenderal swarga iku miliatan tahun ke ono titike niku lah pesen kula dateng jenderal terakhir Pak anake yo temenan Pak ne bodho mbok ne bodho lewa-lewa kaya kebu piye maneh kedaluwarsa lahire jaman londo anake Pak aja putus asa pinter no anake nek pinter agama tok ganti jasa negeri kurang sempurna duwi jasa negeri gak iso agama tambah gak sempurna sing sempurna duwi jasa negeri iso ngaji nok pondok panggonane piro ta biayae nek ganti duit di gratisno gak usah bayar-bayaran masih no omah sama nyong ngingoni nukokno klambi
nek iso wani dia anak di pondokno mulih iso oleh jasa negeri, iso ngaji, iso jadi menteri, iso jadi kiai, iso jadi petinggi, iso jadi mudin, kurang apa gak jadi iso mimpin nok disane, mimpin langgari, mimpin masjide, mimpin madrasah, iso ngandani kaya kula ngeten iki senajan gak jadi pegawai negeri. Loh, nikilah peringatan kula sing terakhir ngandani jenengan sedoyo supaya jenengan benjing cek sugih donya brana ten swarga ngriku. Dan yang senengi benjing nek petuk kula Pak, muga-muga mlebu swarga bebarengan nggih. Nang benjing petuk, oh bener sampean Pak Gopur, aku gak sampean kandani ngono mari lho. Kula mboten kepengin dinapak-napakno sampean, sampean angkat dadi pimpinan gak kepengin. Sampean bayari gak wis ndek dhuwit kula. Tapi kula kepengin mlebokno swarga sampean, mboten swarga ndek-ndekan, swarga paling dhuwur liwat anake. Hati-hati nih di anak rabi, gampang gawe anak, gampang mana bapak-bapak mari gawe langsung rokokan, ayo ibu-ibu sing melarat ya meteng ya nyusoni ya ngelahirno petentang-petentang salai gelem. Tapi buyo hati-hati saman ku bisa numpak ya anak bisa no akhirat melebus warga sing duri setengah mati anak sing angkat. Hadirin sedaya kami nulio pun sak jam seperempat, sak jam setengah kalau cerita gak kroso nih ngomong saya gak pantas aduh-aduh teko ngriki nggih kalau kinten cekap semanten nopo ingkang kalau cerita no kalau namun sagendungak no dateng panjenengan sedoyo muka-muka sing kembal temeriki sedoyo dados keluarga sing gemah ripah loh jinawi gampang sandang pangane seger kuarasan awake selamat dunia akhirati disepuro kabeh dosane ya Allah sing kepal temeriki muga-muga benjing jangan lebuk no swarga bareng-bareng sedoyo. Monggo kula dongani sugih dhuwit nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala syafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'allahu bainahuma fi khair. Allahumma barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'allahu bainahuma fi khair. Allahumma yassir umurana wa umurahuma kullaha wa sahil umurana wa umurahuma kullaha wa la tu'asir alaina wa alaihima. Allahumma ja'alna wa iyahuma min ibadika wa iyadika wa jiwarika wa amanika wa khizbika wa kanafika min syarri kulli syaitonin wa sultanin wa insin wa jannin wa baghin wa hasidin wa sabu'in wa hayatin wa akrab wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhum binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama' takun lana aidan li awalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna fa anta khairur raziqin warzuqna fa anta khairur raziqin warzuqna fa anta khairur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ihtim lana min kabil khair wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin dan kami nulyo cekap semanten apa ingkang kula critakno muga-muga manfaati kangge panjenengan sedoyo. Menawi wonten kasare kirang saene kula namun saged nyuwun sepuro. Kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.